Kereta ingkang agelah wonten ngalun-alun. Awasta Kyai Jaladara. Nadyan menika kereta nanging sanes yasaning manungsa ingkang yasa dewa nenggih empuh anggon jalilan Puramadi. Nggih nyobandi wonten luhuring mega Malang. Nora jeneng mokal menawa ta ingkang dadi pirantining kereta dudu salamaking wesi. Nanging yekti menawa wesi pepetingan. Kereta winangun pakedongan kanan kiring tinrapan cendhela mawi kaca gedhah linangsil-langse. Awani sutra maneka warna. Marmola multa tinarlu maksana. Bantaring ngarata katiyut ing maruta rimyak kaya pangawi-awi marang kang padha keri. Pakedongan ing kereta linurubaning Cindewilis ingkang kinarya wengku hineping pintu kencana maya pinatik ing mutiara inten jamrut bines dihargeni ingkang akan parengganipun. Siraping kereta sisi ing Mina Jaladri mila yen to kasarating basanta meromong yayah Surya Kembar Sewu. Pancatan wesi mangambah paku janur wesi pulo serani inden wesi balitung mengkuning roda wesi mangangkang rodaning kereta kayu cendana garu rasa mala dasar kayune tuwa madet serate cetha dorenge yen kinari lumaku melek-melek gandane pindha prayangan tinarik kutha catur kang awerni abang ireng kuning kelawan putih ingkang abang nama Kyai Brahma Sakti saking jagat kulon paringane Sang Hyang Brahma kuwasane bisa lumebu ing geni ngayomi Sang Hyang Para Rewangi ingkang ireng nama Kyai Jantaka saking jagat kidul paringane Sang Hyang Bayu kuwasane saged ambles bumi ngayomi Sang Hyang Para Rewangi ingkang kuning nama Kyai Sugriwa saking jagat wetan paringane Hyang Basukiana darbi kasekten saged ngambah dhuwuring daya utawi mlebet telenging samudra ngayomi Sang Hyang Para Rewangi ingkang putih nama Kyai Cipta Wilaha saking jagat lor paringane Sang Hyang Wisnu kasektene bisa mabur tanpa pita ing daratan ngayomi Sang Hyang Para Rewangi mulat sandanganing kuda ngagem apus buntut Pusparaga lapak baludur rekta kakalungan mas ingkang rinengga dasar kuda catur padha sektine tau tati sinapetake Madyalaga bantedas tapak paluning apandhi sisaning gurindo tanapi tedaning gigir kulina krama sobat sisip jemparing nausup ukusing Sendhawa tengahing pangarukan katingal meromong prabane nenggih cah Canata Ndawara Prabu Kresna inggih Sang Dutawagung ingkang mapan baing kusir Radyan Setyaki bawanipun boten ati dados kusir radi kau gaya nyepeng lising kuda metengkreng lenggahe sigura nyandak sambut den obat-abetake mobat mabit kaya kuwung obarabir pucuking sambut nyenggot ing jaran brabat lakune ngrata yayah Prabansana